HP model anyar ki apa yang ngene iki ya? Kok aneh tenan. Walah duwe HP anyar ya lewe saiki. Iya Mbah Semar, oleh hadiah. Wah, mujur tenan awakmu le. Kapan kuwi? Nek endi lombane? Wingi Mbah ning pasar. Lah lomba apa le? Lomba balapan Melayu Mbah. Mbok yo nek enek lomba ngono iku mbah iki dikandhani to le. Sapa ngerti mbah nasibe mujur iso kaya kowe. Siap Mbah. Lah pesertane piro le? Akeh apa gak i? Kok sampe kowe iso menang ki? Nek pesertane ya akeh tenan, wong pirang-pirang to Mbah. Sopo ae le sing melok? Ya akeh Mbah. Enek aku, warga ning pasar kae, polisi, karo sing duwe HP iki. Kabeh padha melu Melayu. Weh lah dalah. Copet to kowe le tiba iki. Wis le nang mlebu omah nang ndelik kono. Lah nek apa ya Mbah? Lah iki wayah sekolah ning kene berarti kowe lak bolos to le. Saiki wis wayahe cah mulih sekolah. Biasane engko sedulungkas gurumu mesti lewat kene. Timbangane kowe konangan nek bolos, luwih becik nang ndelik kono lho. Nggih, nang ndelik nggih. Lah sing kudune ndelik kan sampean to Mbah Semar. Lah kok dadi aku sing kudu ndelik iki genahe piye to le? Lah wong aku ki bolos gak mlebu sekolah ki mergo ngomong ning bu guru nek sampean ki mati to Mbah. Wo sontoloyo bocah kok ndabelke pol-polan.